Iki wonge gedhe dhuwur kaya Iwan Le. Ndi Mas Pre, Mas Uncek kon rene. Mas Pre. Nek perlu junjungan kowe melu munggah panggung Mas Pre. Wah malah koplok kok. Tapi kene wong bagus, serampat ya, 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 serampat ya. Ya. Loh. Kaya ngapa tanjake? Raka Mas Uncek Sanusi. Lah aku wis seru kowe nang kono. Piye kabarmu apik-apik ya? Iya iya iya. Ayo gek joget wong bagus kaya ngapa? Kowe pamit yayange. Oh oh. Iki lho wonge. Oh ah. Oh. Atan saliwung Agus. Anake sapa iki? Lho nek gedhe dadi apa? Ora mok kandhang atung dadi kowe. Iya. Lah. Sekali lagi. Yan bayo da terbang dan yak kau berat. Tapi ngastomik anu Mas Uncek ngastomik iki sing rada iki cempala kok ya. Aduh. Selamat malam. Malam. Lho, lah ndoke ning kene kok wis netes. Kene ndok mlebu rene lha kok wis netes ning kene kok ya. Sapa sing nggawa ndok kuwi rumasaku? Niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa? Lah marmute kok wis netes. Oh jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut iki lho. Marmut ki marem tur manut ngono lho. Agak nek mut kok ya. Kira marem tur ngemut ngono. Ya sing dimut apa? Sing dimut apa? Ndoke niku. Ndok niku. Niku ta ndok bebek niku ta. Senes ndok puyuh wonten ndok bebek. Yes pokoke dudu ndok jaran lah, pokoke ndok anu lah. Selamat malam wong bagus. Selamat malam Pak Gareng. Kowe kok iso ganteng ngono iki jane ibumu mbiyen nyidam apa to Mas? Nyidam gori, Pak. Gori iki lek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Lah siji desa siji curu kan ngono. Siji kok wis curuh niku. Ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Menika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to. Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun gek petukan Bu Rumini sik. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksudnya ini sing kanggoan dalem kan perlu jagongan dhisik. Nggih. Engko hajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wong Randat sing dingge lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kae apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong akeh mbak iki ta kok ya. Dan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih.
Panggungnya gini jenengan iki kan. Lho lah nek sapa nek ora nek Walah Pak, mbok kayak tangga ki jarake ki ya ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko uncek enek. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Dadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Heeh. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to. Ngrowok ya enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Haja Rumini menika haul. Ugi kentun donga. Kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto. Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini menika tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Mbah Hajah Paniem. Saestu lepas oparane jembaro kubure Padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Langgeng nika Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe iki jan pinter, macaku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi. Mboten, Pak. Lho, lha kok malah ndongake sing kanggo dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek ning kene ya listrik. Heeh. Kok alim nih cagak. Anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya Mas Uncek rawuh rene jam. Nyandi to kowe kok ngalih iki nyang apa? Kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten, dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget tok. Ning kotak kono kan penonton darani tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gah kulene salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Alah lha nggih mboten. Njenengan nolake kula kethek. Matur nuwun. Lah. Iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloke kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Wah, matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek enek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Nggih. Sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamun budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah, saiki ora mung Burumini wae, penjan iki sak orane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah. Ya nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Loh,
Lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangut karsa, tut wuli handayani kowe kudune wayangan yo. Lah wayangan kula dereng gadah gawe kok wayangan Ya lho. digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Ya sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Alah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang Wong apa? umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude Kan suda. tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, apa sok seneng-seneng. Loh, ya kudune no, aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya buru mini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye? Yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Aduh ge mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lumayan aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani, kan ngono. Alah paling ya dipisoi. Lumayan aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga liwat bidoring kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dana rasa. Dana ki apa? Dana ki Dana Kasino Indra dudu. Dana ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki Nyeweweh ngono. paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan Bakso apa piye diwehi caos ki? piye ya? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe iki atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngowahi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok kan nyaosi kok. Kuwi tak rewangi doh kono doh kene niku kula golek. Ning daleme Bu Hajah Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa rek. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Ngaturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garang sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Wah. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya. Aku Dadi Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. buta iki ngawur. Rambut geni aku lek mok kelokne ngono aku kudu kayang aku. Mboten sah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi Nggih. gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, iki sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbane Kang Ibu. Bayah. Tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Kene. Trotak. Ho. Yo pisanane dikeki yo pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Pak bayo. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake presiden sing ora gemen-gemen. Nggih. Ha lek tak deng nih sebocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Mas Pirang- Uncek. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean? Ukure ora kintal, ukure ton.
Oh iya. Ah mbok ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah, Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok kuwi wis ginaris, ngono. ngrayu pripun lho kahanan kados ngeten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Piye to? Nggih to. Sampeyan letong. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nglethongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Rasane lho. Ya paling ora rodok sangar titik, badak. Ngono rodok sangar. Badak lho. Masaku. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo Aja sing cantik-cantik sing nganggo cilik-cilik dirayu. sekali tempung ngerayu. Nyapa kok iso ngusapi ngono? Sampeyan ngiler. Ora. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Kok iso ngono sing dibalas? Lah piye? Aku arep bales jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Angkut to. ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudune janggot to kok ya. Janggut. Lah iya. Ngene Son. Lho, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Kuwi rai ngono lho. Rumah kowe wis niat langsung dibetot mike. Mike langsung dibetot. Ora. Ya. Kudune Wis kualat. dijawil, disawang raine, pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Ndang. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Niki Rai apa? Apa? rai lok. Dadi ora saben wong itu ndemok ngono lho. Wis. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngono ya. Coba. Apa? Bu? Nyang apa? Mboten apa-apa. Bahasaku. Nyapa. Nah. Ndang. Jatuh. Kalung itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Emah. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Ah ngopo? Malah mbledosno kon. Yo asli. Mau reken masaku jajal dirayu, jajal kaya ngapa le mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa seweneng kok. Dhek angger Oh, nggih. angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Sembarang manut sampean, dandang kula kenek, pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli Heeh. kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede, kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok, ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho, Pak, rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kirana to, Mbak. Ngene apa? Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnia iki mok Piye, tukokne Mas? Sampeyan apa? tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? Heeh. Tak tuwake bego. Nyapa kok bego? Lah witene aku kan gotong ra kuat kari bego. Lek arep ngajak di bego dikawang ngono. Angger arep karonsih ngono. Dadak nggih bego. Heeh, dibego. Terus Lah sing kapan kok sakire kowe dibego bingung goleki lho ning ndi iki. Uncek ning ndi tibake dhek keplites. Keplites. Koblekan bego cemet. Modar berarti. Mas aku. Neno kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Ayo. Lemu tur ayu, dirah lemune. Heeh. Wong ki jujur wae, apa enenge. Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune Sebut. wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono ngono lho. Oh. Wong dia- wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Heeh. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok Nyapa? kula junjung ngeten iki lho. Lho apa ya Dijunjung cukup. ngene lho Mas. Piye, Mbak? Heeh. Nah, ngono. Kris lek cowoblok tak sowablok. Ngono. Dijunjungi ngono lho. Bisa, junjung ngono ora apa-apa kaya ember. Ini janggutku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye, ora penak to aku. Oh piye? Dian.
Terus kowe Sri Sekti, alus lho, kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Janing ati. Ya, kaya ngene iki lho. Jogete tenan iki. Guru joget iki. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocapo ulone iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodoke sih, Dan. Lha sapa sih ning kono kok ya? Aku. Aku. Terus. Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. Oh iki yang gleleng iki ya. Ali. aja tiang. Kudune setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Cih, Kang Mas. Boy. Wanita utama. Alus. Iya. Incik Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkeane nawon kemit, ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawangan to? Lho, demok lho enek nggih-nggihane to. Gunakno nawon kebul. Piye? Saku kok. Apa enek Nyapa? kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo kentol kok mbok kaya kene iki lho. Kuwi lengen. Heh? Lengen. Lengen to? Lah rumah tamu apa kok ya? Wah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih, Ih. ih. Wah. Wah. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Pripun Kang Mas? Enten taman Kang Mas? Ngopar neng taman. Ya delok-delok anu. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani kae lho. Kecul lho, Mak. Kecul. Rumah saku. Nyang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Pripun dilus-lus? Obat abitke. Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Wah, malah. Pripun Kang Wes. Pripun? Kok Nyang wes apa? Pripun? aku gak rangkepan risi. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ngono ora cetha kaya. Keri aku. Aku. Loro dikapak-kapake skeri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang Sayang. asmara. Diteko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Lho, ora apa-apa asmarane dobel kok. Apa ta wakku dhewe Kris aja ditabrak kaya ya kan ibarate Iya. manten temu ngoten Nggih, temu nika. manten ngoten nika lho, Mas. Kan mlaku. kan lumrahe Nggih. manten temu biasane balang-balangan suruh. Nggih. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Apa-apa. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon. Iki sandale anakku to. Iki sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Ayo dipalarke. Neneno tung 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 seng. Ya, Pripun? lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong ta kowe? Ora. Iki Lah, iki tung seng lha kaya kobong kok. enggak, dhek mek urung ngadus, dadi Mak, sang ora mek gosong tok seng ki. Seng. Mas aku. Weh, Nyapa? Lah kowe ngene. Ngene. ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Lah pripun? Ora cetha. Betul aja dipalarke kono wis sik aku ya sing ngene to.
Siap-siap. Ben gagahan kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Nggih. Do dewa. Do dewa. Sawo. Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Welas sono mring wambi. Au. Besok kapan katekan Puncak uripe bejo. jejet lan wong asu Ayu. lagi luwih ayu Oh jejet asu. umpama no nakodo tanpa perahu sasat darat dan solotri Oh. nyidam sari as Apik, iki menyilih dandang kula. Nggih. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Nggih niku enten. Nggih. Ah, piye lagune piye? Anu, cek. Nangis. Aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Nggih. Piye? Nangis. Wis iso ora usah mok warai nyang apa to kaya. Ah ngono takok nyopo kok pas wis kaya entit to jenengan. Takok. Aku rodok sak kakange titik, ngono lho. Oh, kakange titik. Adike kan tit, kakange Entut. nah ngono lho. Sing makseng wae. Taun ana winda ana wong ayu. Taun nono mindonono tak enteni. Ana ngendi? Ing bojo ing tresno. Sliramu pam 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 pam. Ya. Satu slow. Oke Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Budaya. Oke. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Hajah Rumini. Loh. Nangis sadroning batinku. Nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu Piye? sambat
pam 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 pam. Tak suwun rindu. Kejaranan Mas gawe melek Gus. Terima kasih Krisnia Pinarak Rumin Cahayu tembangin ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Heeh, mriki pundhutanipun kanca-kanca menika saking anu iki, Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyoto dalu menika penjen lak mboten ijen to kalau wau tindak ngriki. Boten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa, Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kokulone kok. Lho, apa-apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih, ning kersane jumeneng kiambak, wonten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko terop kono malah repot kok ya. Oh, kene. Kene wong ayu. Elisa harus Alonso, Mas Uncek. Hey! Jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang Uncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki joget. Aku lho gatekke segaan niku apik kok. Oh ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkekane. Ngono mesti pas. Oh, kok sing dukulena nduleki wonten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu nggawa pendulek dhewe-dhewe iki sasakisan saku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange, Mbak Yu Limbo. Lan sedaya para warga BGM ingkang kula tresnani. Omong apa ta iki? Lah kirangan. Mbok GM. Mosok nggo BM apa, Pak? Mbok GM. BGM mana nih? Bogem. Bogem. Mbok GM koyo ngono. Bogem. Nah, Mbok. Nggih, Mbok. Gem. Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Anu ta? Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong, wis ben marem. Gerong. Dululut.
Heeh. Halo. Halo, piye lek ku telepon piye? Pripun baru di tanggal samene selo rasa. Wah nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekedengen. Kekadangan, Pak. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedengan. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa? Apa pasugatane apa ae? Pecel. Heeh, pecel. Pecel kok pecel lho. Wah ya ditawani ka arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Udah ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nong kok. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Saya kira tak senengi siji iki. Lah nyapa kowe? Si Primus siji iki. Primus. Ya, Bintang film Primus si Jakarta. artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Primus. Bojone Jan Fahira. Udah, Apa? pria mong setugel. Eh. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro iki podo digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho kuwi mau lho, apa kuwi mau? Sempak. Sempakku lho. Ya beda. Lho, sitok digawe wong loro kuwi dhek njaluk wong loro kuwi bejo lho kowe. Aku ora seneng aku. Rasanya nyeda-nyeda. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Aku senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu Kompak. together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Iso. Tapi aku sengit banget iki karo Primus siji iki bocah. Ora Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Kowe wis lali karo aku kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Iki karo Krisnia kowe. jenenge bolos sinten to, Pak? Ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menang no tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Sak sirmu Jarene dhewe. ada mangkat bareng. Ora Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. kowe mangkat mau jare arep apa? Hah. Arep nyambut gawe bareng-bareng Nah, karo iya. aku. Tapi bener. mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Heeh, seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok Kok sekolah? jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi deneng aku sing wis Ora, tresnani kowe apa ya aku Syukur. kurang anggenku arep ngladeni kowe sak pendene Syukur. apa ya kurang? Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkon to Lah kowe iki. dipenceti kene kan iso bonekake. Niki saged apik coba ya. Masa? Piye, Yo. piye? Wih, Wah nek putrane. ya. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sak kono iso iki baleni nek ya. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean leh muter kok. Delok. Jare lek diputer sisih no mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Iya, jajal. Ya. Mas aku. Moh aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ora ngene. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu aku malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gwedhi bareng kok nekat. Nekat ora. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedakke ngene iki ngono to nek nggon anune. Ora. Elisa ki cemburu kowe Aku ora mau kena meneng ditomong. ae. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. Lanang kaya Loh, ngono kuwi apa kurang? Nangis ke lho, nangis ke lho. Malah guyu malahan. Nangis, guyu piye to? Aku mending Oh, kalau nangis tak masake lho awakmu. Raketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedake. Nah, Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Aku arep dadekke apa? mah. Lah kowe kok kadohan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi.
Kuwi topine kuwalik lho, Nduk, topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Lumasang mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masaku. Ora genah. Ya ngono ya. Anu Nduk pacakno Nduk beneh Nduk ora cetha kaya nah ngono kuwi dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa le arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang aku bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh, berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti iki wae. Ya Allah, aku pancen wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kuwi. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nang ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok bolongane gedhi to iki. Sik to, iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Wis ngene iki. Dehem. Watuk. Terus aku kepiye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Sik to Mbak iki mah kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sinden kok njuk ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang nggih nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Milih iki terus to. Senenono Mbak, senenono. Aku aku kurang piye to? Engko lek nganti semaput piye? Ora. Direh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku ki yo mong. Ngapa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni tak ya. Tak gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja engko nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Saka Toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo, toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya wis. Kowe turu wae. Kowe meneng wae tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek MBG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Lek ku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yo gak. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Terus? Telinganya lebar, talinya panjang. Berbunyi. Ya, ora muni. Mejen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo pangkur jenggleng ya kena. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan Kudu mencolote kuat, dhuwur. no. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kena. Lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyem tasik kuliah no, sampun punya putu. Kok punya putu, Bro. Sapa ngerti ya. Kuliah no. Tesih kuliah. Semester pira Mbak penyen? Semester kata.
Kata. Kali 12 doso. Oh. Lah kowe Kali 12 dosa ki apa? Di atas 20. Di atas 20. Oleh lek 11 ngono. Bareng kowe. Kowe kuliah ning ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Aku isih paut kok. Mas aku paut angger mulih ngrenteng ebegine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjleng ya. Mas Ucep. Nek mung keri-keri sing pena lho. Iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjleng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Pel. Oh, umuk. Lho, kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Semene sampean colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter kok. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi dung medun langsung ambyar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Lah diaturke dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. Saben bengi. Ayo. Nyawa. Siap. Kok ra tekan sih? Hah? Ra groso. Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemun melumput. Melumput. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku. Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen Yen memajang. Yen memajang. Sing cetha. Lah apa ngomong apa? Artikulasine. Kowe ki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Memajang. Mas ya kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro janur Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Kono obah ae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki jenglenge niki lho, Pak. digenake sing misle apa? Ayo. Sing jenglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Lah nggih. Ngono. Kono menenge kene mleset kok. Lah ya energik kok ya Mbak Elisa Lah ki iya, berarti energik. piye aku kon meneng? Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madep. Madep Madep endi? ini. Ngono. Nah, Iya. ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh ora le kok ya ora cetha. Le. Kembang wae Pak, apa? Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Iki kok ora mangap muni aku Ora mangap. muni iki Tanpa mangap lho, rumah tanpa kamu- mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lah Lho. mangap Lambeku. Omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Ya kuwi lho. Endi? Mas Uncek. Ha. Ha. Lah. Oh, lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah aku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang no modele iki. Rumah aku. Gunung
rada mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak nggih. Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Eh, Arep nglangkai aku apa teko kaya Mboten. Sing arep nendi Amit? Mboten kan kula ke mriki ajeng jengkel mriku wonten lho. Oh tak kira liwat kene. Mboten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih, ke Seru mriki. maju pirang meter anu mencolot munggo. 10. Wah, edan, Elok. edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Ki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana dhek. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora to. Lah sing kesro ki pikiranmu kaya angger nyawang ucek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Ora. Sikil agak Ora enak. nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. kene. Pacitan. Kok teko iki. Ayo, gagahan. Wot. Gojreng, wis ana. Oh, padha cekan. Ya, Iya ta iki. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik momong adike. Nah. Perang-perangan kok ngene iki lho. Oh. Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye Mas Samu kok lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur Suara gajah pangripun. piye? Suara gajahnya piye? Rumah saku. Jaran kuwi ra. Tapi nek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali tempo mbok yo nggawa anu. Napa? Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Lah napa Janjine to? rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh. Lah liwat tol gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Panas udan. Piye Mas janjine kepiye? Songo-songo Parian ya. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini Wajah Rumini. muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok? Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe kaya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni yo. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan kok nyocok Mbak Elisa kaya. Ora mungkin. Parian Mbak. Neno Mbak Elisa. nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki Terus Nek aku ya lho. iki ngono ta? iya. Ana bocah mini. Mini. Hah? Senengane dolanan. Hah? Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Pinter. Saiki genti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Aku urung. Sik ta. Piye? Urung pari ya. Udah, sampean dahar apa? Dahar pecel to, Mas? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Lho, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Weh, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbah. Adahe kok kedimen to. Mbah iki mbah weteng mbah sampah, Pak. Kok mambu batang, mangan batang. Mboten.
Lho, lha ning ndi ambune iki? Gek jeneng ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biyamu. Bocah kok arep ndelokne kancane. Ana sapi. Oh iya. Aku lho tak parikan. Iya, pari ana. Wong arep parikan sithik ya, ana apa? Ora sida. Ora parikan. Lah ngono ngambek nesu. Aja nesunan Mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho, sapi mok gorene lek nylintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parikan nih. Lho lek ayo ning aja sapi to, sapi mok gawa rene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketok men nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek bathokan tok to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Ya. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Kacar ae. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parikan Pak, parikan. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas lengaling capek Gamelan demit. gunung Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon Keong mas akan til mas Keong ngono lho wis Kok pangkamu pamerne to. Lah napa pupuk dawa tak pamerke kok lek anyang-anyangan lho kareti kene Karetono. Nek wong biyen ditaleni kene gamen. engko ben gak pipis sembarang Kowe mesti kebayangke sing ora-ora kuwi Modele Elisa kaya demen. wes tale Kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Najian. Ya. Agak karo joget. Puncak. Aku. Nadian Ben kapok. Ngeten iki kan tok-tok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae, bacut meneng ae. Ya wis ora apa-apa. Jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho, Mbak. Sekali temo mbok disetrum langsung. wonten mariku Enek kabel muncek ngono. Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe. Santai ae to, Pak. Najian. Nadian wadon sarta Ayo yo. inu mane banyu Caping gunung wong ayu. Zaman berjuang jere kelingan minta openi ning saiki Oh. Sing rukun wis menang
Dondang. Kepenak tenan ya Mas Uncek. Kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gembrobyos ya. Tolong dilapi to Mas, dilapi. Lapono. Mbak, enten tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilet. Mboten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho, Lek. Kok ngono ngelapi kecete iku lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok. Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. ya ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapis sagedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Beh. Ngelapi njaluk disyuting. Loh. Wah, ngene iki penggemare Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. Kene kon mau kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor grono. Aduh ya. Ngisor iki kon gulu. Gulu? Wae. Aja ditekek lho. Aja ditekek. Boten eman-eman ditekek. Mas aku. Alah, kowe kok ya keringetan to, Le? Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis ndek anakno gati karo anake. Karo cah cilik. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkem teles. Lah teles sok cangkeme. Wis cangkem teles ya rasa dilapi ya. Lah piye? Nek aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Tilakku kok, ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Golek kangen karo Mbak Elisa dibuka neh. Alah wong tisu kok. Wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lapono sing gender kayak jajak ya. Mah aku normal kok. Neno. Sekar bisa nyawa. Sekar bisa nyawang. Ilan yo toyo pam roken gula berdiri
kaya ngene iki lho, semangate uncek. Elok. Nitik cilik senengane sapa gunung. Wah. Caping gunung. Oh, mayung gunung. Lho, omahmu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho, wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari. Kakang Kawah iki lho nggo kacamata Mas Nanang. Lho, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang Merem. Nanang Merem. Nah. Oke. Kok ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten niku. Mesti ana, panjenengan seniman ulung kok ya. Penggemar iki ya. Loh, seniman itu. Suwantene nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar pisan Indonesia. Loh. Rejo. Mbak, penjan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, alah tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune ken cedak. Dalang iki wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kowe dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Uncek kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Ut. Oh ah. Loh. Jackson dah. Jackson. Oh. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nek ndi uncekmu? Kuwi lah. Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Ora. Elisa kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to, Cembubur. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur to kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lu mas aku ngakoni dek, ngakoni. Piye to? Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Meme. Meme napa? Meme pegabah napa meme Meme klambi? gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik ne cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak, kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku. Nembang sing versi Malangan lho, jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Romo rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah. Mbak Meme menika. Mbak Meme iki putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah nggih. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ning sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah. Karangkates mawon. Nah, nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat. Kowe kan jaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye? Ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokoke tepuk tangan buat Mas Puji. Tepuk tangan, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih.
Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho Mimi matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe. Kowe iso matur nuwun kali mik iki. Lah lek nek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Nggih, nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara Semi Tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibacutne kaya piye? Digrengsenge mawon. Oh, ngaten. Nggih, siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos klepeken nggih. Aku les muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Aku kudu joget lho Cak. Lho, aku kudu ngene. Jenengan kok krungu kendang. Diselmune jenengan joget. Oh. Lho. Da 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 da.
Pinar rumiyin iki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates Gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Beliau pengendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngateka. Engko uncek sing nyiarne. Ha, wis pokoke uncek kan yo sapa-sapa disiarne ta kowe? Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe ta? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyiarke kula niku lho. Lho maksudku kok ya kene. Kene. Nganggo spot apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca. Yo. Oh, balik ceko kuwi ya. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Loh. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge senenge gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip ngoten nggih Waranggono kalih niku? Lho, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Iya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yuadi. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arep ayakan kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini, Arep arep tumbak dicucuki kowe. Hei, ora nek sing nyurung kok ngawur. Ora cocok. Ora mbok surung to? Surungan. Kene sing nyurung kok. Ben nyapa lek disuruh. Nyol-nyol. Gak apa-apa. Lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta? Baleni neh. Mah. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa anu Siarno, Rono. Kowe ning tengah kono nyiarne, cek. Weh, jan wong kok. Iki lek golek sepatu ning ndi le? Enten kebon, Pak. Enten toko. Padha sepatu enten toko. Mas aku. Lah iki angger dolan nggonku mriki tak anu sandale anakku mriki tak delik-delikne kok. Mulih digawa. Alah, mong sendal jepit ya. Dalang kondang laris urus sendal jepit katut to leh. Udat-udat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Yo Siarno tembangin apa? Nduk. Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi to, Bos. Uncek wis tangi to iki. Kaget. Jare budek nek kaget iki. Langsung budek sok kaget. Yo si Siarne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Lho, pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek. Iki ya bengi to kaya. Piye to ki? Yo, para pamirsa. Ya wis tutukno. Ampun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap anu pemusik karo pengrawit didu. Ya lah mosok ya didu iki lho. Kaya jago mawon didu. Kabisane. Untuk warga masyarakat Bogem. Mesake niku nembe dahar niku lho. Yang apa? Lah niku nembe dahar niku lho. Lah nyang apa to?
Lah mungkin nabok lho piringe mencolot danten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi enek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe ngono. Total ta ombe kae. Heeh. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Contring. Arum kembange melati lho Mas Gawer lumaksa nolong selalu lestari. Ono Elisa Orkaro Kaloso, ono Putri Sartono.
kelakone ya Mas Ujak. Ora umum. Kakak Pak Nardi, sedulur lanang. Miteri tanpa wangenan. Terima kasih. Wah, tetembangan apa iki mah gayenge kaya ngene iki lho Mas Uncek. Luar biasa. Nut jaman kelakon iki nek cara biyen kan jineman uler kambang to ngene iki. Boten. Cara biyen Utut manggung. Oh ya malah luwih nglangut kaya. Tapi menika tak tutup karo swarane Intan Budi Legawa kalian Genduk Mega Wigati. Ana Kusuma Wijaya, ana Taman Juruk sing pundi Cahayu? Oke. Hah? Kusuma Wijaya. Oke. Nah, ya Gus, gawekno Kusuma Wijaya buat dulur-dulur wonten Mbogem. Tidak lupa Enggak Mbogem, Bakoyo juga Mas Agus, Kang Putra saka Kang Putra saka Mbah Rumini. Ya. Kusuma Wijaya.